pitulinan dakon kemulan sarolonggo nang pawon. Jaring lakoni poso nang wulan Ramadan, lah kok wingi mlebu warung mangan sego rawon. Barek rokokan sedal sedil nek ditakoni jare lali. Lali kok saben dina mumpung turung kedisikan mati, dang tobat to. Dolor wulan sing becik ayo tumindak apik bokasa
Kapan maneh iso dilakoni ojo sampe getun tiba hemburi mumpung awake dolor isih sehat lan kuat ayo nglakoni apik sing iso ana paribasan Undhawa ing pakarti kula mlaku sak mlaku sing kaya aku iki biyen aku ndugal kurang ati-ati tapi saiki aku wis sadar diri aku iso lunga kaji barek sana pamit ili hobiku amal dolor barek wong sing ora duwe uga seneng sedekah marang sapa ae iki tak critakno nang kono kene tapi kenyataane gak ana bukti takono incap lek perkara ngono. Ya diitung sing hari pertama siji. Hari kedua loro. Wong ibadah poso ngono kudu ikhlas. Aja diitung. Aja diitung ae. Ngene lho Cak Insap. Gak teko gone ya. Carane awak iki keadaane kaya ngene, Cak. Maksudnya keadaan ya apa? Lho ya apa delok entah awakku iki lho. Delok entah awakku kaya ngene iki. Hi. Poso lek Sing delawakmu sih. Hi. Lho anu tok. Insap iku gak ngitungi dina. Nah. Poso sak waya-waya nang isore jam ngene. Gak kan ana istilahé wong puasa saulan iku ana 3 fase. Nah, iki rungokno Sap, rungokno. Fase 10 hari pertama. Fase iku pertama. disebut apa, Cak? Jarine ana sing kari fase ngono. Iya, etape. Etape. Kowe melayu ah. Maksudnya ada tahapan. Ya. 10 hari yang pertama. Penuh berkah dan rahmat. Sambung menyambung ngono kan. Amin. Maksudnya kasih sayang. Nah, 10 hari kedua penuh maghfirah dan ampunan. Hari ketiga insyaallah dihindarkan dari sisaan api neraka. Yaitu idkum minan nar. Sing nomor loro lho, etapa ka loro lho ya. Aku seneng. Sak joke mari lunga kaji iki lho, Rek. Saiki rada paseh ngono. Kok rada ya apa sih? Sapa gurune? Sapa ustate? Sapa ustate? Lho aku ya gak sombong aku. Lho awakmu ta? Insap lero. Lero aku. Lah ya awakmu ustate. Aku rodo aku tidak. Cak Pendi sing apa mau etapa kedua mau apa mau? Tahapan. Tahap iya. Etape kedua. Terus apa nek? Nah iku aku seneng sing kedua iku lho. Berarti kaya awake dhewe utang mesti diampuni ya wis. Dibebasne ya. Sap. Apa, Cak? Krungu ta? Apa?
Sing etape utawa tahapan kedua emang diampuni. Pengampunan. Heeh, dadi kon masih diutang Cak Pendik ya diampuni wis. Yo, gak nyor gak apa-apa. Lho nek kanggo Cak Pendik gak apa-apa rek, tapi nang nggone aku iku sakmono kae. Lah nek tak ampuni. Lho sing penting kan catetane ya Sap ya. Ana tagak. Lho nek ndukur sampe nisar jenenge hisab tok. Lho, berarti sampean niku poso gak memahami etape yang kedua, pengampunan iku mau. Iya. Ya apa? Kan gak ngomongnya ta? Ya apa? Isap diutang gak nyaur. Gak apa-apa. Pede Sap. Gak apa-apa. Nek hisab biasa. Lho, gak apa-apa meren. Gak ngono nek kaya peno utang gak nyaur, gak pantes. Tak sabel utang gak nyaur gak pantes. Tapi nek hisab gak nyaur Pantes. Ini Cak Insap, Cak Pendik karo Cak. Aku membayangkan ya. Jadi awak dhewe karena ya keadaan ekonomi ini membayangkan mindah niyo ya ta. Tiap kali awak dhewe berbuka puasa dan sahur ya penuh meja dengan lauk-lauk yang bergizi. Contohnya urang, kepiting, ngombene madu. Kurangane opo awakmu jek ngomong kaya ngono ae. Lho iki kan baene buka puasa, Cak. Engko buah-buahane pertama ana dicel-cel. Ana kurma. Kates dincel-encel. Dina iki lho teko, dina iki lho teko. Nah, terus riyo ojo ngombe liyane ya. Awak dhewe disediani madu. Adik sing asli kan mari opo terkuras energi tenak iya puasa sawulan riyo ngombene madu. Madune cikmu. Kemana nek ana amplop ngono ya mampu. Ojo nistar ketoke kok njagakno ngono ketok. Saiki wis manual wis gak usum, Cak. Garek nomerekmu piro. Sabar. Ojo iki guyon. Sak lembar godhonge koro, ayo sing sabar momong mara tuwa. Yang jelas kita tetap optimis dan penuh dengan semangat harus bersemboyan. Loh, aja lali semboyane rek. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI lumantar Pro 4 RRI Surabaya. Produser
Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Sutradara Cak Haryanto. Koordinator Karawitan Cak Trio Umarwanto. Operator Cak Isnan. Dalu niki ndamel lampahan Hidayah Ramadan seri 3. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Wusono saking studio kita ngaturaken sugeng midhangetaken. Pak digoreng nanti anak ini Pak. Sabar. Kok iso sih mulai terawih gak tutup omah gue nanti hari iki loh. Irang dino ya kira-kira. Ini Bu. Jaluk nang sing koso. Ojo nangis nek ditangisi tok tanpa donga yo gak iso. Jane anak ya wis dilaporno ta ya apa ngono lho Pak digoreng nanti ngono lho. Ya mesti. Aja meneng tandha omah sampeyan iku. Gak, aku dhewe ya mikir. Aku yo golek-golek takon-takon golek anak. Yo anake dhewe siji. Waalaikumsalam. Salam lho. Nak. Waalaikumsalam. Wingi lak berat terawih lambe sampeyan nak yo. Terus iku Mbak Liah winang dina, pamite nandina. Pamite nandina. Kok gak mole-mole. Pamitin nanti kalau sampean wong budak bareng. Budak bareng kok mulai gak bareng ku ya apa sih? Nggih Bu, Dek wingi niku kula kali alian niku mantuke dalane benten. Oh, dalan dhewe. Nggih. Kula ampun sanjang, ampun lewat mriku, tapi aliane tetep lewat mriku. Kula ampun ngajak aliane ngeyel lewat mriku. Nanti gak karo sampean ya. Nggih, liwat endi dalane, Nak? Lewat dalan sing sepi-sepi niku lho, Bu. Peteng-peteng mriku lho, Bu. Lewat iku bobol iku. Biasa lewat niku nyirim bobol nak. Nah, ten dalan mriku enten tiyang mendem, Bu. Hah? Ora mau mendem, Pak. Anak dhewe ya apa, Pak? Iya, situ. Alia, ya apa lah ngono iku. Kok iso dijal lewat dalan sing bener ya gak gelem malah lewat dalan sing beteng-beteng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampeyan kula tanggi sebelah mosok boten kenal kaliku. Ya napa niki kok ketok nduge njaba sedih terus anu ku napa pun anu ta? Pun ketemu ta? Dereng nak, dereng kepanggih. Nggih. Iki tes pundi? Iya, Sandino iki jare kancane. Nggih. Alia iki mau ditetek ibu jare nek liwat peteng-peteng iki dalan tembusan niku. Oh, nggih. Terus ana wong mendem jarene ngono. Tapi ya gak eru terus ya apa. Aduh. Iki pun dicobi dilaporno napa tes pundi? Waduh, pun kesuwen. Jenengan langsung mawon teng kantor polisi. Jenengan beto data-datae yuga jenengan iku. Polsek niki kali fotoe nggih sampeyan anu di omah. Aku nggo fotone arek. Fotone larene data-datane ciri-cirine yo napa. Ciri sing penting niku ciri-cirine. Nggih dilaporo lah namake
Bangke polisi kan pasti ngabari berapa hari nanti dicari enggak ketemu ya. Berarti ada sesuatu kan ngoten. Nggih, pun sedih nggih. Wis muga-muga yang cepat ketemu, yang pokoke iso balik maneh teng griya nggih. Matur suwun Mas Jo, matur suwun. Kula dongaaken sing sae-sae mawon. Parang Bu, Pak, monggo. Ewang ngono Mas Bejo. Kula rewangi donga nggih, kula dongaaken. Nggih, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa bejo mriki nggih? Nggih. Terus saniki Sakniki wae nembe mantuk niki wae. Ya apa sih arek iku? Enten apa, Pak? Napa? Enten perlu. Enten perlu kali Mas Bejo. Nggih. Kucing kula niki ilang. Lho, iya. Sampai kucing dhewe. Sampeyan kucing ilang pun kersane Pak, mboten napa. Kula Niki lho anak kula ilang, Pak. Siji ini anak kula. Ya napa? Anak kula ilang. Kok saged ilang niku ya napa sih, Bu? Lah wingi niku bulan traweh niku bareng-bareng kali kula, kali bapake, kali koncone kali. Tibake mantuk niku kali koncone dheweke nu nyempal liwat dalan tembusan niku bobolan niku. Terus peteng-peteng ana wong mabuk teng mriku terus diceritani koncone niku wae. Nggih, nggih. Anak kula ya napa? Saniki ngeten mawon. Sing apik perkara ini sampai lapor teng gini polisi mawon. Ngoten. Nggih. Kula nggih tak tumut mriko. Ngono. Nggih, nggih. Nggih, kula nggih nglapor kucing kula sing ilang niku. Nggih, Mun. Budal saiki ta. Ya, Mak ya. Gak salin ngono dasteran ngono ya. Ngono ya. Aku gak melok, Pak. Aku ndok. Ndok omah ya, Joko ndok omah. Sik, Bu. Bu. Ben ndok omah ono tamu ben. Iya, iya. Sik sandalku lho. Kok mek sitok sisi nanti. Wis golek sana sembarang lah, Pak, kok. Ya mosok sisian nang kantor polisi iki. Sik tak gawe sandal siji mosok abang mbek ijo. Tapi nggih ngeten lho, Pak. Saya lapor kudune nggih sing jelas niku ceritane mulai keng traweh wingi ngoten ta. Terus mantuk ngoten ta. Iki traweh. Traweh mboten mantuk-mantuk. Lare 3. Terus anak kula mek koncoan kali, matur ngoten. Dijak koncone, ayo meluat kene, Mbak. Ngono. Luat kene lu cepet ngoten terus e. Lho kanca-kancane pun ditangkleti kabeh niki. Empun, barengane mantuk niku. Liwat dalan sing bobolan niku terus e lah koncone liwat dalan ngajeng niku. Ngoten lho. Mbak muter ngajeng niku mbak mboten purun. Nggih, nggih rada ado ngoten nggih. Nggih. Dipun sakniki ngeten mawon lho. Monggo dilaporne mawon ngesakno kadane ya ana apa. Nggih pun niki pun jangkem yen sandal kula. Suara kucing sampean sing beto mau. Nggih, nggih. Pun kula nyuwun pamit riyen Bu nggih. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sareng, Pak. Sareng jenengan kula. Lho, kula ngidul lho. Waduh, iya rek. Polsek ngetan. Pak dhewe, Pak. Kangale bareng-barengan. Iya, iya. Anak ilang kok memeti karepe dhewe. Bingung, Bu. Assalamualaikum.
isih ono. Semangkan sih padha wedok ya kan gak enak apa jenenge awake kono sedise kondisi sementara pakaiane siliono wis sampeyan sih mudah tertawa apa kono. Dadi kula sili sarung kula. Oh ya kamu tambune sap. Bah Wis tak kok sili ngantos wonten kedadosan ngenten menika kinten disengaja napa ketoke nek ndelok dibungkem nganggo kain niku mau berarti kejahatan iki. Cak Encap. Iya. Iki lek wis nang omahe awake dhewe ta ya ta. Nggih. Iki sementara tonggo-tonggo jadi kene iruse. Kok iso salang surup ya. Tindakan yang anu memang awake dhewe lapor polisi tapi paling ndak ade kudu mosok Cak Encap mriko gak kenal sapa iki. Nek perlu ngene rek, nek perlu ya adem karo Isa. Tonggo-tonggo sebelahku dikeru supaya gak salah Brahamku. Tapi kadang-kadang tonggo Salah paham. Bah, wis ana wae sing berbuat. Iya. Tapi kadang-kadang tonggo niku mungkin dikek informasi siji nu dadine sampai 20. Ya babane ngono kuwi wis babar cek padha ruwe kabeh. Ngomong apa ada. Iya. Nah, ngono. Coba ditakono sik takono arek kita takono arek iki takon. Nah, kon iki arek endi mamun ndi? Lho, mumpun kula takoki. Kula ket mathuk ngedul. Wah. Nah, niku napa? Nduk. Nduk, nduk. Wis gak usah tangi nak, gak usah tangi turu dhisik. Omamu iku ndi nak? Lho, Iki mono wedi karo umikmu. Ini sampean kali apa? Nduk. Apa arek endi nah? Padha ae. Oh, kali Mas Sanjang. Itu carane ojo langsung ditakoni. Lus-lusen se. Coba tak lus itu. Iki sing isih iki insap iki. Iya coba siap. Kok malah wis wedi. Ngomong dawuh sing bengok kula niku bengok dhisik. Bareng, Pak. Nggih. Mboten sabar. Iya bener. Si trauma. Mungkin mergo waktu dijaili wong iku wingi digawa kok anu. Tapi lek ketinggalan tasih anu lho, Bah niki. Kok ketoke nggih nak. Napa? Lek paklane niku mboten terlalu rusuh, mboten terlalu kotor. Iya, cuma napa niki lare gendeng kira-kira. Oh, mosok arek gendeng niku lha apa lho. Mboten nggih. Lah buktine trauma ini ketok tangane diiket. Ya ngene lho, apa awak dhewe aja wedi karo tanggangku, kabar sak meter 2 meter aja supaya baik menawa ana wong sekitar kene sing kehilangan anak. Sing paling bijak ya terutama Pak RT mawon, makanya kula lapor RT RW. Siap. Iya. Kula sing laporan. Ya iya rek. Tapi sing laporan berdasarkan fakta lho Cak Encap, aja mau tambah-tambahi. Ditenono potongan iki apa, dugure sak pira, dawane sak pira, rupane apa engko catet kabeh laporno RT-ne. Saderenge napa laporan iki ya sadurunge laporan RT RW. Ya napa niki solusine? Kula enggak ada usul niki nggih. Iya. Jenengan kan abah. Dhek saged lari niki di Rukiah ngoten. Saged sadar ngoten ya napa. Wong arek karuan kaya ngene stres nemen kok di Rukiah. Rukiah iku disadar areke. Iya. Nek kula usul Pak. Ini ngene, nang lapor Pak mari. Ngenten, lapor Pak. Lapor tonton rek mawon. Ngenten. Bah nyun sewu nggih. Kadang-kadang peristiwa ngeten damel kesempatan kangge tiang-tiang sing mboten bijak. Terutama Cak Encap. Ono peristiwa ngene malah sampean video, sampean foto, terus sampean unggahne. Ono undang-undange iku Cak. Sampeyan kok ngerti karepku? Lah ya aku wis seru, prejenganmu ya apa ngono aku wis seru. Ngeten iki, arene lak ngono. Coba kula cedhakane. Coba sih. Nah, hal-hal ini yang positif memang harus dengan bijak, seperti dawe apa abah mau lapor RT. Ojo malah di video. Ngoten tak laporkan RT. Mero ta? Omahe Pak RT ro. Masyarakat kene karo ya dam ya ngerti. Encap kadang-kadang enggak lapor Pak RT, Bu RT ne. Kok dhisik, arek iki ciri-cirine delon persis ngerti. Mboten nenten ciri arek mulus ati kok. Maksudnya ngene lho, Jap. Ya napa sih? Tinggi badane pira kira-kira umure kira-kira pira ngono lho. Ngoten nah. Iya, wis. Nggih nggih pun. Heeh. Budal. Kula foto. Iya, budal lah. Iya.